Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Inginane kula aturake bilih wong iku iso seneng salat. Wong niku iso seneng salat. Jadi kawitan salat niku dipeksa selaku kewajiban. Nek wis kewajiban niku terus dipeksa maneh dadi kebutuhan, mangke iso dipeksa maneh dadi kesenengan. Niki tingkatan sing paling dhuwur dhewe. Nek wis salat niku dadi kesenengan. Sak kula jenengan salat niku ijek kewajiban. Kok iso ngono ora usah salat? Jadi rumangsa nek kapan tertekan, kapan kepeksa, niki maknane salat ijek dadi kewajiban. Lah teng mriki mesti tengko niku kewajiban, mesti mekek nafsu, tegese wabot rasane ape salat leren nggih dindi leren ngene butuhe ora dosa sak piturute. Niki nek kapan salat niku ijek dadi kewajiban, wabot. Mergo ten pundi-pundi wong nglakoni kewajiban niku abot. Mergo wateke wong niku senengane merintah, emoh di perintah. Nek pengen roh jenengan delok bocah-bocah cilik niku. Bocah cilik niku nek dolanan karepe dhewe betah suwe ora duwe pegel. Cah cilik. Tapi engko nek wis dikongkon ku maknane nglakoni kewajiban, kuwegele pol. Di waktu bocah cilik sekolah iku maknane nglakoni kewajiban. Jane enteng tenguk-tenguk karo ngrungokno apa sing dingendikakno Pak gurune. Enteng jane. Tapi rumangsa pegel, rumangsa kesel kabeh. Engko nek wis istirahat senenge pol terus mlayu-mlayu, padahal mestine mlayu-mlayu mek tenguk-tenguk niku pegel melayu-melayu, tapi kena apa melayu-melayu kok gak pegel? Mergo melayu-melayu orang nglakoni kewajiban, tapi tenguk-tenguke nglakoni kewajiban. Jadi kula baleni mergo kula jenengan nglakoni salat iku ijek rumangsa nglakoni kewajiban, mula salat iku rasane wabote pol.
Nggih tak baleni salat iku rumangsa kabot pol. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Salat iku abot kejaba kanggo wong-wong sing wis khusyuk. Khusyuk niku piye? Khusyuk iku maknane eling salate. Piye isane eling salat? Merga dheke nganggep nek salat niku penting. Maknane salat iku dadi kebutuhane dheke. Luwih penting katimbang iki, luwih penting katimbang iki sak piturute. Luwih penting salate katimbang omahe, katimbang anake, katimbang bojone sak piturute. Nek wis iso luwih penting ngoten niku otomatis salate ape khusyuk. Nek wis ngoten niku salat ape enteng. Mergo wong niku golek kebutuhan nglakoni kebutuhane dhewe iku biasane enteng. Nek butuh tenanan enteng. Kok nganti abot iku mergo ora pati butuh. Yo sewu, jenengan tahu rasa-rasa kudu ngising? Gak tahu. Aku jane kudu ngising rasa-rasa, maknane gorong kudu. Nek wis kudu tenan? Nek wis kudu tenan gak enek rasa-rasa. Iku adem-adem, iku ngene, wis ora enek ngeten niku. Lha apa kok ngono? Mergo iku kebutuhan. Dadi nek butuh tenanan niku wis gak enek nek rasa-rasa gangguan barang niku pun mboten enten. Mula kula baleni nek enek wong kok salat abot iku masalahe salate ijek dadi kewajiban. Nek ijek rumangsa iku kewajiban, ya wis salat niku abot. Nggih sak kelase kula jenengan iki nglakoni salat ijek rumangsa nek iku kewajiban. Karepe moh kaya cah cilik karepe moh sekolah. Dipeksa wong tuane dadi kewajiban. Karepe moh tuku terasi, nggih to nggih. Diceluk wong tuane ngicung, "Nduk, tukokno terasi." Budal ngene iku dadi kewajiban. Lho ecung, "Nduk, kene pake idek-idek ngoten." Jane kan ya ora abot, tapi iku kewajiban, malah dadi abote gak karu-karuan. Nggih ngoten niku. Dilakon wajib niku pancen abote dudu-dudu kula baleni mergo ora cocok karo nafsu. Mergo nafsu niku karepe pengen bebas. Kula jenengan iki duwe nafsu, karepe nafsu niku pengen bebas. Emoh diatur ning karepe ngatur. Emoh dipimpin karepe mimpin. Niki nafsu. Pun kula baleni. Kula jenengan salat nek ijek kewajiban abot rasane. Senajan toh janjane salat iku enteng. Lho piye gak enteng wong trimo ngadeg. Rukuk, sujud sama sing muni abot beda. Tapi akeh wong muni kok mboten salat kok wamprat, Pak. Padahal dhek mikul sak kintal kuat. Lha nggih mikul sak kintal kuat tapi nek dikon salat ora kuat. Wa innaha lakabiratun, salat iku pancen abot. Lapo kok abot kula baleni mergo gurung roh manfaate salat. Kaya bocah cilik kon nguntal pil, wah abote ra karu-karuan. Lapo kewajiban iki. Tapi wis dadi kebutuhan dhewe. Iki dadi kebutuhan beda.
Kula eling biyen iki ngomong kenyataan ya. Biyen kawit-kawitan niku wong kabeh wah dipeksa, malah diwajibno. Senajan nek muni ora wajibno nek meksa. Ngabot. Barang saiki dadi kebutuhan. Nggih tuku dhewe enteng. Biyen gratis, abot. Kadang-kadang pilih gak diombe ning saiki tuku dhewe. Wis gak tau lali, katik lali ngombe pil barang wis meh gak enek ngoten niku. Mergo apa kebutuhan. Lah monggo sakniki. Awake dhewe iki iso ningkatno salat sangka wajib malah dadi kebutuhan. Carane piye? Wong niku iso butuh nek kapan roh manfaat. Nek gak roh manfaate ora iso butuh. Lah manfaate salat niku mboten ten donya, no akhirat. Dadi nek ana wong muni salat kok dihubung-hubungno karo donya, iki jenenge gak roh agama. Salat iku urusane ganjaran. Ganjaran niku manggone no akhirat. Mula isone percaya ngerti manfaate salat, ya kudu iman dhisik. Lah niki sing awake dhewe cok abot. Ditakoni iman to gak? Jawabe ya iya iman. Tapi prakteke kadang-kadang lakone kaya ora wong iman. Ditakoki percaya tapi kenyataan prakteke lakone ora kaya wong percaya. Niki kula jenengan. Lho piye isane wong itu butuh salat nek kapan gak percaya karo ganjaran? Lah berarti nganggep lakon salat iki gak enek manfaate. Lha nek ngakoni nganggep gak enek manfaate kabeh wong niku wegah nglakoni perkara sing gak enek manfaate niku mboten saged. Ati nampa mboten saged. Senajan toh luwih abot tapi nek manfaate dhek yakin enteng. Langge enek to nggih wong jam 3 tangi budal nok pasar leres. Enteng to abot gak bakas enteng to abot ning nyatane aktif kok gak tahu telat kok. Angger jam 3 tangi budal nang pasar krinan muring. Ning nek kula jenengan krinan subuh muring-muring to gak? Lha kene krinan subuh gak nek sing juga gak muring-muring tapi nek krinan gak nang pasar muring-muring. Krinan nganti ketinggalan sepur, ketinggalan bis muring-muring. Mergo iku kebutuhan. Terus kula baleni isane rumangsa butuh salat iki kudu iman dhisik, percaya Allah. Nek percaya Allah, percaya dina kiamat. Nek nggone dina kiamat ngriku enek ganjaran. Sing ganjarane salat gede banget. Sing ninggalno salat ana siksane, sing siksane ya gede banget. Nek niki iso masuk tenan ten ati kula jenengan, ape dadi butuh salat. Gak iso gak. Padha karo enek wong awake lara kabeh isane waras kudu lari pagi jam 4. Tangi mlayu sing mau jam 3 mergo wetenge nggih to nggih. Nek kapan gak tangi kira-kira wetenge gak enek isine kok. Nek gak enek isine dhek lara kabeh dadi butuh jam 3 tangi. Niki lho sing dadi masalah kula jenengan gurung ngerti butuhe salat. Nek diarani gak percaya repot piye gak percaya ya wong Islam nek gak percaya. Tapi gurung masuk ngoten lho ati. Nah ini perlu mikir. Wong niku isane tenanan mikir, dipikir ya Allah ya Rabbi ya.
Aku iki wong Islam, percaya karo Gusti Allah, percaya karo dina kiamat. Dina kiamat iku sok mben aku mati terus ngene ya Allah. Siksa neraka kok kaya ngono larane. Nikmat nek swarga kok ya kaya ngono kepenake. Lah ya trimo salat kok emoh. Dene kapan jenengan nyuwun sewu dikongkon ngodak ngadeg ngene iku nek dibari 100.000 aja merintil. Non, salat subuh iku lho nang terus didumi dhuwit 100.000 ngono kira-kira lak masjid gak amot. Begitu nggih. Alah loro-loro kira-kira tetep budal iki. Lawang trimo berkat ngono wae budal nek udan-udan berkate jos iki wae budal yo. Tetep budal kok. Apa meneh salat dan terus 100.000 tambah budal. Lho padahal swarga niku luwih saka 100.000 niku. Apa 100.000 iku dibanding karo ganjaran swarga? Aja meneh sing wajib nggih. Sing sunat mawon. Rakaatal fajri dawuh Kanjeng Nabi, khairun minat dunya wa ma fiha. Wong ku nek gelem kebliyah subuh salat 2 rakaat sadurunge subuh iku diparingi ganjaran sing ganjarane iki dibanding karo donya sak isine apik niku. Kok kira-kira ganjaran iku diketokno nang donya tenanan? Yakin gak nek wong gak salat qobliyah subuh. Tapi pancen kudu ngono, kudu gak diketokno ngoten niku pancen karo Allah. Jadi nek ngerti tenan ganjarane ya Allah, nggih ngoten niku ketoke ngono tok, tapi ganjarane gak karu-karuan akeh. Lho nek roh ngono tenan, lho nggih, ngono tenan, yakin enteng. Jajal nggih, jenengan sak dikandani wong. Kowe ditimbali karo Pak Gubernur kapan? Engko kono parek kono jarake 5 kilo to, Bro. Engko persis jam 5 isuk kowe kudu tekan kono. Kira-kira kadang-kadang subuh wis gak apa? Sungi gak iso turu. Kowe dikai dhuwit 1 miliar. Wih. Begitu nggih. Kira-kira gak iso turu. Kira-kira durung jam 5 wis tekan kono, timbangane telat kepala ngenteni lho sak ngono. Jam 4 wis tengok-tengok nang kono, ngenteni. Enteng ora angop gak apa. Wis blas gak pegel gak apa. Lapo? Mergo dhek ngerti nek kapan dhuwit 1 miliar iku akeh, manfaate gede. Padahal janjane iki gede, salat. Ini kula jenengan ora paham. Wong nek paham manfaate tenan niku masyaallah enteng kok, nggih. Sampeyan delok iku wong tani macul kaya ngono iku. Iku pedagang kaya ngono rekasane. Iku pun kabeh wong nyambut gawe niku kaya ngono iku rekasane. Tapi roh manfaate enteng kabeh niku gak enek abot. Lha nek ditakoki apa sampeyan gak percaya nek ganjaran 100 iku akeh. Nek muni ya percaya ning prakteke kaya wong gak percaya niku lho jenengan. Kok saumpama niki ganjarane salat iki ketok nang donya, wis gak enek wong gak salat. Apa kok gak diketokno nang donya? Jawabe kurang luwehe nggih to nggih. Mergo nek diketokno nang donya, dikek donya iku ganjaran mesti sithik. Mergo donya iku ora amot kanggo ganjaran. Gak sedeng. Jajal sampeyan sak wong duwe dhuwit. Apa duwe emas, apa duwe gabah. Salat iku gabahe ora trimo sak omah, sak desa, sak kutha, mungkin sak Indonesia, gabah kabeh, wae wong siji. Lah terus liyane nang ndi gone? Leko salat nang ndi gone? Gak amot iki donya.
Sejene gak amot nek ganjaran iku dikek donya, mestine ganjaran iku ya sak umure wonge. Mergo donya iku menurut umure wonge dhewe. Jajal nggih. Enek wong sugih. Buwol sugih duwe apa wae komplit. Umure pira? Sak 70 sak mati. Karo sing gak duwe umure 70 mati, iku sedinane lah ya padha to. Sedinane nggih 24 jam, sak jame ya 20 menit, sak menite ya 20 detik, sing sugih ya sak mono, sing melarat ya sak mono padha. Engko nek wis mati ya padha tinggal kabeh. Gawanono ya ora enek manfaate. Wong sugih pabrike digawa, piye nek gawa? Duwike digawa nek kono ya gak payu. Padha kabeh maknane nek ganjaran niku dikek donya, eman-eman. Janjane iso kanggo selawase, dadak mok kanggo sedelok tok. Mergo umure donya niku melok umure kula jenengan. Sak sugih-sugih, sak melarat-melarate padha kabeh. Wong melarat ya ngono iku, wong sugih ya ngono iku padha. Tapi nek dikek akhirat mboten. Lan maneh wong niku menikmati nek nggone donya, ngrasakno enak nek donya. Niku mau sedelok. Mak siti jajal wong mangan niku nikmate sak pira? Lah ya sak dawane gulu to paling. Enek sak kilan? Gak enek. Iku sego isih dikek piring, wis krasa enak napa dereng? Dereng. Dicekel nang tangan, diangkat wis enak? Dereng. Enake nang ndi? Mulai mlebu cangkem enak, pol enak, mlebu gorokan plek iku masa srit ngeten to. Bar wis iku nikmate donya ya wis mergawe jungkir walik plek mangane ya ngono iku. Sing sugih ya nikmate nek ilat pol gorokan musuh dhuwur engko mengisor dadi utah. Jajal balik kok gak enak jan. Sing wis mlebu iki kon balik wis ora enak. Lho niku nikmat donya ngoten niku. Lah nek nikmat akhirat boten, nikmat akhirat ya Allah ya Rabbi enak iku krasa terus, nikmat terus, enak terus. Gak enek bare. Sedene maneh. Nek donya niku nek wis ngrasakno ngono iku nikmat ya wis ilang. Ya jal nggih. Wong sing gak tahu mangan daging. Terus dikokon mangan daging, enak mboten? Enak. Ning pirang dina? Jajal sak minggu digencer daging terus sak blenger. Engko mangan daging wis dadi gak enak, mangan ndok asale enak, nikmat. Gencer seminggu mulai wis kaya tai rasane. Ora enak ngoten. Saestu niku. Kabeh panganan donya ngoten niku, omben-omben napa sing jenengan senengi. Terusno jajal. Asal ora banyu lho. Sing banyu pancen awet, seneng banyu terus ya enak terus. Tapi liyane banyu, ayo terus dong kalau gak enak. Saya suwe, saya gak enak. Beda karo akhirat mboten. Mangan iki enak sesuk tambah enak, sesuk nek tambah nikmat malah sesuk malah terus nikmate mundak terus. Nek donya mboten dijabut karo Gusti Allah. Enak, saya gak enak ngoten. Wong sugih itu mangan enak. Ora enak lak mangane akeh tanduk. Sembarang enak malah wong macul. Kalau delok wong macul iku masyaallah nek mangan tanduk kawitan munjung, terus tanduk maneh munjung nih. Lagi. Padahal apa iku terus sambel ngono wae walas. Muangan terus keringetan gak karo goblos. Halah wis kono. Wong sugih jajal. Lawoe macem pirang-pirang.
Iki ngono iku tanduk sak piring gak kebak. Mau nek gambarane wong macul sak piring munjung iku separo wae gak. Nek wong macul sendoke kurang gede, karepe entonge dinggo sendok. Oh aduh, lek wong sugih sendok iku pucuk tok isine gak kebak. Kan delok mangane wong sugih lho. Pucuk tok srit ngene. Kecape ya alon-alon jajal wong sing macul kecap bantri ra karuan. Nikmat ngono nggih. Jadi niki nikmat karo Allah Subhanahu wa taala keten niki. Apa iku nikmat turu, apa iku nikmat apa wae jajal. Nek dikeki tenan wis Gusti Allah wis gak nikmat pisan. Dijabut karo Allah Subhanahu wa taala nikmat niku. Lah mula sangka iku kula baleni ganjaran niku ora dikekno donya tapi dikekno akhirat sebab donya ngoten niku. Enak diterusno malah wis gak enak. Nggih to nggih. Nikmat diterusno malah wis gak patek nikmat. Sejene ngono ora awet. Dilungkas wonge mati. Engko tuwek ya wis gak ngrasakno nikmat. Sejene ngono nggone ya ora amot. Mergo donya iki terbatas, bumine ora iso modot. Mula sangka iku ganjaran kabeh dikekno akhirat. Nijane kudu alhamdulillah. Lah niki sing kudu kita angen-angen ganjarane salat sehingga kula jenengan iso susuk salat iso dadi kebutuhan saestu sehingga kula jenengan gak plengakan nek salat. Amin Allahumma